Walah ya. Ki nyapone HP kok jepat ini to ya walah ya. Hei, Gedang goreng. nyapo neh to ya. Aku seneng gitu yo, gitu gitu. Alah, ora lek jantungan pengen roh aku iki nyapo HP-mu nyapo. Kok aku tak rungokne ning nguri yo. Sambat. Piye? Lungguh sing enak sih ta. Ada yang lungguh sing enak sih. Ngene lho. Dewinya aku disebut kok nih gondal ya. Oh. Senajan no sak tumo. Apa wis penting nek sing nyantol nih gondal ya to. Iya, piye? Saiki HP ku njepate yang. Endi? Lah, Iyo. Ini juwepat kayak piye iki? Wis ngene yang. Aku duwe solusi. Solusi. Piye? Apa tak anyar apa piye? Ya wis Kok anyar? Anyar reng go? Iya. Mana yo? Iya. Wis tak panggah arep bojo. Allah. Nah, ya ngono lah kan ya seneng ta. Kan makan kuning baskom ku lho. Ngapone to yo. HP rumah sing tas itu kok ning oleh 2 wulan iki kok iso cepat neh. Wis ngene ya. Tanggane umbah-umbah niki kek ketok ning sin cuci. Meremo dilu wis. Tak supres neh. Nah nih. Iya, seneng mama. Meremo dilut wis meremo. Merem gak we? Merem sik, tutupen dhewe. Oke, Bos. Aja nginceng. Oke. Anyar, HP anyar. Wis yang. HP. Melek ora sabengak kok ngene tonggo ngene. Awakmu panggang ngene. Oke. Hitungan bener tuh sing mesra ngono. Hitungan. Rungokno ping 3 ya. Siji. Sing 1 sih rapopo tampeni. 3 wis bukaan. Arep sampean iki panggang los to ya. Apa iki? Lah kok pating buntel lemper ngene. Jare anyar. Lah kuwi kan yo supres nyar to ya. Ngono lho maksud iki. Setidaknya aku wis membantu wis gak jepat ngene lho maksud kuwi. Delon sik kena mbok gagak. Gelem kan gak? Gelem. Ya iya ya dimanfaatne no. Iki litian. Mentu ya. Susah gorong tuku masmu dingin iki lho. Delok ceplekmu. Aku sik urung nyambut gawe. Iya teki. Iki lho yang 2000 pe. Iki go nyembeng urip teko pegak iki karek sesuk iki nyambut gawe wisan. Yo tenono sik. Delok bojomu biasane rokok filter malih wetek ini jan. Iya. Samino. Raman to ya. Lah, sembuh mumet wis. Ya wis. Wah. Wis mimi sik yang. Ben adem pikirmu. Penggelepot ket pasan. Oke.